Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Beh, Mana bosku? nek kok murat marit, Mbak Murat marit ngono mulsaku. Beh, Kali ngelungkon lah ha. kancingane ilang lah sire ora arti lungkon. Lah kok murat marit kaya ngono. Ya sidang lungkon tenan nek kae. Apa isar 36 iki? Iya no. Mulsa mahal ini. Mulsa mahal, Bos. Ya nih bolong-bolong. Bu nek Bambang sida sapa sing ngenteni? Gak nih yang tahu kan? Iya nek sing nuku saja paling nyoh ngono ae lah. Kacau. Alah. Tak kotak Pak manggan sing teles. Kadung kablasen no. Suwi kok. Lah teles tak bedah pisan ning dhuwur. Penting teles ngono tak bedah. Dukne. Ngapa? Dengan lor ngendi? Kono to? Ya sing tak kotak dhuwur tok wae yo. Ora kuat medun. Tapi kan teles toh sampai. Sing teles rong kotak. Pan gitu ya. Diadeni sitok. Ora. Aku ora tak demen diadeni sitok. Ya mare awune iki bermanfaat kok. Tapi yo di benar ada sing ragane. Pembersihan bos, persiapan tanam tomat rencanane buat modal tanam rica katane, tapi bibit tomat terselip. Sing garing iki lho, kok iki empan-empan. Kalenane jeru, Pak. Lagi ngunggahne nah ya. Iya iya. Mas tipis aja. Tipis. Berarti nggon-nggon ngono sekalian tak buka ae yo, gitu terus dikek pupuk eneh yo. Iya no. Iya wis ngono wis. Madhep mantep ngono. Wong kok plan ranti pendirian belas aku wis kok jibek ini. Nah, ya pupuk eneh. Ngono ae. Kakek iya emang dikon ngono, Pak. Kaya iya curiga kuwi. Masalahnya ya ning alam ya dikebat kabeh. Lese kabeh saja iki. Sore hari ini kita ada di sawah atau di ladang cabe. Kilan siramu cintek-cintek ini kok gunane iki nggo? Paling ora lah gendel. Lah ora ya disisih ning anu etan kono ae. Nggonku kono. Lek ora dikanggekne lho enek sing demen sing anyar lho. Aku ki ya mek kur nawarne to. Panggil lombok. Itu boleh, Pak. Lah makane kuwi to. Iya lek kuwi ya saja kok. Jan jos Skaring rotari. Tapi ra kelet iki teles ngono iki kalau boni banyu apa ngempes sih? Yo ngombe lho, Pak. Ora kena, Pak, lorong biru tadi. Nek kok unggah-unggahne tok. Enggane karo di kopi diwalek ning kok walik. Nah, iki berarti iki membutuhkan tenaga iki. Iya lah iki. Iki lho, Bos, iki sanek membutuhkan tenaga, Bos. Siap. Ngunggah nih kalenane iki, Bos. Kalenan karo mali ibedingan. Mali ibedingan. Siap.
Saya wes ngombe-ngombe dhisik wayahe. Awan mang. Om pinjam ini boleh pinjam air dari jalur ini. Jadi pinjam dulu di kanak di Pak Dimun yang di atas itu pinjam dulu buat punya yang di bawah. Baru nanti gantian. Jadi emang arep jebol yang pas dalanan ngene anu kuwi to. Ngene Mati Panu kuwi to. Arep dipipon neh. Loh. Enak toh. Aku mau ngomong, Om kalau yang bawah belum keairan jangan kasih masuk dari atas. Langsung saja tembak dari atas lewat ini pinggir jalan ini langsung ke bawah. Lek ngenteni kon dhuwur melewati kon dhuwur ya ora bakal tembus. Sajane lek memang musim ini penting teles ngono ya lho. Teles kuwi mbuh perang rong dina pisan apa telung dina pisan teles kuwi wis. Ya lek ngenteni sak kotak bek halah. Ndak kena. Ora iso. Ndak kena kuwi lah mbok teko sol sak kotak mah ya ora bek, Pak. Tapi terus ngeser wis nek teles to. Soran teles. Tapi lek sing urung tembus teko sing rong kedok kae, rong kotak sing ngeser kae memang belas ya. Ya sapa ngerti kok. Tak glengkeng medun. Sing ndi? Sing kono mang sing dhuwur dhewe kan sing sak kotak mang to. Kok buka? Sak glengkeng medun. Ora ngono ya. Iya. Cuman mbok lek isih gelem milih paling ya isih teles-teles lah. Lek sampai megung ora, cuman memang isih teles paling kongser ngene lah. Kan ya sing gedinganmu itu ya teles. Ora enak bedingan sama tuh. Sing penting teles. Nek kaya kene iki sing kono sing ya putih. Karena ngene to sisan kedoane. Sing miring. Iki lek sing tengah ki nek kalenane ora? Tengah. So sing kono? Sing tengah iki. Kono dhuwur. Mulane kan ora enak to? Ora eneng. Lek di eneng ngono di ilekne pas dhuwur ono tembak ruwene. Jadi melayu ngidul. Pengen. Sing kok ngendi? Sing kok ngono lek kon dhuwur. Sangone Om Lapang to? Heeh. Lah lek cara konggone Om Lapang kuwi mung iki yo nggih ngiseni kono lek buangane lek kuat buang. Cuman nek Om Lapang iki sing ndak ora tembus iki memang sing ngesor pas ngene nek sak kedok cilik kuwi yo. Nek dheke iki sing ndak gelem tembus sing ngedakno. Tiba teko ki ndak lek ngenteni tembus ndak mampu, lek ngenteni sampai megung-megung ndak iso wisan. Ya kaya nggonku kuwi yo tak delok mang lho kaya sing gue didakno kae lho. Tapi setidaknya telas sembuh malah telas apa ngendi ra ngerti. Tapi telas setidaknya. Kayak mau sampai tekan aku. Pas anu banyu mlebu menanmu ya, Pak. Dengan keduaan kuwi tekan dhuwur. Cedek bedengan batas to? Batas. Dan dhisik iya. Tapi ra tembus to. Ora tembus rono. Kok iso tembus ora. Cuman boleh sing iki. Oh, gede banyu gede. Di gedeknya parane ngene dhek kabeh. Oh, dhuwur kono. Kira-kira ya tak mau itu apa minta ke kanak juga minta izin ke kanak. Terus ngomong iya, wis ngomong ngene kanak barang cilik ya. Yang paling yang ngono lah harusnya. Ngono, lah orang ngono ki ya sing ngesar kebanyak. Lah iya aku dhewe ndelok itu kono. Lah kok njlidhet tak kene kok ora enak rembesane. Lah. Puter balik kira repiyen nah. Lha ya mulsaku kok iso murat-marit kaya ngono to? Kena angin. Kapan angin? Jadi ini bandro. Emang ya lumayan lah emang kan. Angin ini ya pas ngalor. Iso murat-marit geser kurar tak bongkar kok ngono. Beh. Ya dibongkar. Aduh, bebas ini. Udan barang ki mbok yo seminggu pisan ritak dikirimi ngono to. Asane petang ae koyo ndak situ-situ. Boleh penginep kok. Mudah-mudahan masih kumpul-kumpul.
Kumpul-kumpul hujan. Iki barang berarti ini kok rotari nah iki. Apa ngene ae? Ngene-ngene iki paling tak rotari. Nek sing ngasor ngono tak anu apa? Kuwane. Ora tak unggahne kalenane karo dianu sekop. Diwalik yang di sekop. Kalau di rotari ya ngasor banyak. Teles iki ya sih. Ngasor teles. Ayo bersedikit kurang bikin karo timku. Iki tepas-tepas tuh lagi. Kalenane ya iya. Wah, nek ku yo paling yo ngono kok. Lek kadung wis kebuka ngono kae, piye? Rotari. Ngerti rotari tapi dipasangi mulsane. Memer apa ora mulsaku kaya? Suwi to kayaknya. Lah iya saya kira dipasang saiki server tak babat sik tak kancingi ngono tapi nek ngencepne yo ora mampu to. Kapan yang dibabat? Tengah kene ne, tengah kalenane kae server tak babat. Kae ben tak resik ngono lek arep nanduri brambang ning lubang-lubangane kan banyu-banyu mili penak to. Ngen-ngene ngono. Tapi Cuman kok ya sut murat-marit pisan. Ngenteni udan kok ya ora enak. Arep tak kancingan kan watos to ora to. Wah ya rampan. Jelas. Iku dikuwancing Mas nek udan ya icul kabeh. ngerti buka ae. Peh jan ruwet. Piye tebas kahanane kaya ngene iki. Ambek ya kek ndang-ndang udan ngono ta ya. Wis parine iki lho mesakne. Tandur-tandurane mesakne. Suasanane yo urung enek. Tanda-tandane saja iki. Iki barang ya wis siap wis ngoker apa urung iki saja iki. Nah, bibitnya malah hilang kok. Hilang piye yo? Neng jas itu kan hilang. Belum temu. Lah. Maksudnya ning endi ilange? Ya neng gon jas tip Ning manwarine kene. Surabaya. Isine Surabaya. Halah. Ya paling kuwi kendake Gusti Allah paling kok nang teko nanti kok krek ngono paling. Ah, dadak ketleset golek ora temu. Beh. Yes. Enak. Rong bungkus meh 500 sih. Yolah ya. Ah, Kok ya iso. lah iya. Jan. Beh. Ki rong bungkus kuwi. Heeh. Mari barang cilik ndak? Iya. Yolah ya. Ya rong bungkus tak uwe. Ya, tapi rong bungkus barang cilik ya regane sakmono kok. Wis 500 mesti. Golek dhuwit ya kaya kesot to. Bos ngene. Iki saja sore. Arep mulai. Delok banyu ya ora enak-enak kok. Oke, terakhir pokoknya jangan lupa bos, komen-komen ngono to bos. Apa subscribe ngono. Nah, lek sing takok-takok lemas reng garap ning ngono bos. Tapi rada rawa. Ngesore. Lah ora tak garap lho iki nek mbok Dewi. Ngesor kono ae. Tapi rawa. Rawa. Heeh. Iki nggone Pak Nari ya nek bar digarapne. Garapne apa garap dhewe? Garapnya ya ora apa-apa. Yo, iki enek telung prapatan bos kono. Iki nganggur kuwi engko kayu karipe tunge engko ya sak musim apa tahunan apa ya gawon gabah iso. Panggah oke. Cocok ya pokoknya penting yo tani. Lek liyane aku ora roh. Ora merekomendasikan aku. Yes ngono ae. Pokoknya dimanapun kita berada terakhir jaga kesehatan. Karena sehat itu mahal. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bye. Bye. Semal se. Suka ya kalau ini. Jangan lupa subscribe no bos.